Oke, jumpa lagi bersama saya Wong Gandeng Sakdonyo. Oke, hari ini kita akan sedikit berbicara tentang bagaimana komunitas YouTuber di mana banyak talenta-talenta dan kemampuan-kemampuan teman-teman. Dan simak salah satu kemampuan dari teman kita selain masak, vlog dan segala sesuatunya. Oke, check it out. Because of you. Thank you so much. Thank you so much. Oh, no, please, don't, please. Jan. Aku ora ngerti mendon, ngertine tempe kebus. Oh, Rika mau ke Banjarnegara ya? Wonosobo. Tempene kumpulan ya. Sebelum saya pengen cerita ya, pengalaman saya dulu sebelum saya kerja jadi TKW itu, saya itu pernah jadi tukang kredit. Ngerti tukang kredit, Mbok? Iya. Kredit ini ya. Iya, tukang kredit tuh. Urung dadi tukang kredit panci, dadi tukang kredit gombalan kelambi kae. Ngomong karo bahasa ngapak bae ya, nyok kan wong Cilacap. Ora kepenak. Iya, wong tukang kredit kelambi. Oke, salah siji pantangane tukang kredit ku apa? Nek anu tembe teka gue kudune ajana wong prei. Ajana wong sing bayar. Iya, ajana wong sing ora bayar ya. Lagi pantangane ya. Tembe teka gane wong wis pada Mbak, dadah. Ora, Mbak dadah. Lah nyong terus mau apa nang nyong? Mbak, ki siapa jenenge dadah ki udah dadah ki jenenge tangan nek dadah udah kayak ki dadah ki. Dadah, Mbak, aku dadah, Mbak. Dadah. Dicopot ya. Gue yakin pokoknya asal nek kan pisan gue anak Lucu ya? Lucu ora sih? Gue pokoknya asal anak wong siji, tembe teka gue wong siji ngomong prei gue langsung amblas orang anak rezekine yakin gedul bali ngek gue anak duitnya yakin kesel banget. Terus ya selain jadi tukang kredit nyong biyen tau jadi bakul panci. Halo bakul panci. Halo panci. Panci ajaib CKA Cipta Abadi CKA Cipta Karya Abadi. Malah kapal malah kage. Ki mantan konsumen CKA ge. Dia mantan konsumen CKA ge. Yang tukang kredit. Tapi itu yang tukang kredit ya. Tukang kredit.
saking kepenake wong ditekani bakul panci cekak sumpah ya saking senenge dimasak kena, digawe kena roti, gawe kena sego goreng, gawe kena brondong, pokoknya bareng. Tapi sering pada ditolaki nyong nggih. Nyong tulis sering banget ditolaki nek njaluk izin, Masya Allah. Lucu ya? Orang lucu ya, Mas. Pada dipancelin pada orang guyu tembe nyong ngomong orang lucu ya Mas sampai pada guyu. Terus Ya, lanjut. nek golek izinan ya nyong tahu ya pas golek izinan ya iki. Tok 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 tok. Assalamualaikum iki. Waalaikumsalam jenengan si sinten lho iku ya. Iya. Kok ada jodol? Waalaikumsalam iki. Iki Sri Mulat Kosro iki radokane. Rika salah ya Mbak. Bu. Jebretan, Bung aku sakit banget. Ya Allah, aku pokoknya hari pertama gue golek izinan gue, pokoknya ngesuk nyong arep, ngesuk arep mandek arep metu arep resign, pokoknya nyoba dadi sales, nyong emong dadi sales, nyong emong iku ya. Lucu ya? Ora lucu. Ora lucu. Wis ya, terus golet maning pokoknya wis sempet pokoknya wis down banget gue ya, terus golet maning ketemu wong baik hati banget Masya Allah ya. Kene Mbak ya, kene Mbak anu arep demo mbok arep masak mbok iya nang kene. Terus anu tapi tulung jenengan goletna wong ya nggo apa jenenge nggo pada ndeleng kon pada nyicipi rotine enyong ya Bu ya. Lucu. Perasaan gak i? Ora lucu. Terus pateni. Ya, terus Terus apa meneh? Terus aja wis uli izinan, wis masak ya. Terus wong wis pada teka iki. Sing ngurak aku miki wong sing ngurak nyong. Penuh enggak wong teka iku ya. Gawa anake papat digawa kabeh. Mangan rotine kabeh ora. Ayo terus pada kan anake pada rebutan mangan rotine iki. Bu, mikir kan ngurak nyong. Ngono ya? Iya. Lucu ya? Ngurak nyong sih kiri kan gawa anake banget. Tapi gue hari pertama nyong payu papat alhamdulillah rabbil alamin. Amin. Payu ya akhirnya. Payu papat dan setelah itu saya aku undungan Gusti Allah ya. Ya Allah, aku ra sidang metu ya Allah. Dodoi barangnya ndok kene. Kacang guys. Pengen ngerti cara tutorial gawe mangan kacang. Ngono pada kae. Wes. Kali-kali iki kene ngomong. Stand up wis lesu. Wis. Ya terus ya gurung Mas. Ya terus bar gua kan ya nyong dongan Gusti Allah ya. Nyong dongan Gusti Allah. Ya Allah bikin bong aku sing arep resen aku ra sida ya Allah ngesuk nyong makan kerja maning ngesuk nyong payu sanga ya Allah. Alhamdulillah ngesuk nyong payu 6. Ya wis sekian dan terima kasih. Ngono tok. Wis. Ampun. Lalu ya ngombe. Ngono tok. Lucu ya. Blas gak lucu. Nyong wis ngegas gue ngomong yo. Ya wis Assalamualaikum.